Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li Indonesia. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadil Mustafa khairil manusia wa alihi wa sahbihi alladzina hum manusia-manusia yang memanusiakan manusia. Amma ba'du hadaratil kiram niki cekak-cekakan nggih. Wong awakku dhewe ya cekak. Ora dikai kursi dadi aku ora ketok. Nuwun pangapunten Bu. Nyonya kula niku meh melu udan kok ngantek. Masya Allah, rada terang dugi mbulu. Udan pol. Ora ketok, trek rapet dalane ciut. Mana ora kudu suwe-suwe ku rak pidato kedua lah niki. Khotbah Jumat iku sing pendek sing arep apa mburi? Ora tau Jumatan. Bona sekarek dalune kok nggih. Malam Jumat dienggo lek-lekan. Nyun pangapunten bojoku pun melok ket winginane rong dina tajak muter 8 kabupaten. Bojo muk siji tok. Non tambah nang ngene iki ngentekno ndasku ra. Nyun pangapunten wis kalau cerita ana jagunge. Nana jagunge ya nyanyi lelo legung wak bayan. Iwak golek dhewe. Niku ana tutup cangkir kok ora imbang. Kaya kabaret bancer gegedhen. Ngombene siji kaki 3. Kaki 3 niku minumane wong panas. Aku kiai yo. Kiai kok panas dalam pecat Pak wis. Asma sinten wae? Kula Haji Tohari, Pak. Tohari to iku 7 ro 4. 4 karo 7 11 cokro. Rada ndek dhuwit sampean. Amin. Nah ana dhuwit kok amin. Padahal niki Isra Mi'raj kalian apa niki? Qol. Qol niku eling mati. Isra Mi'raj Isra iku mlaku bengi. Kula keng mobil niku mlaku bengi jengene munggah rene jengene Mi'raj. Mangke wangsul kok teng jero omah kok pengen ning jeding takoki garwane ning ndi Dik? Isra. Garwane ya ngono ning ndi Mas munggah kasur jengene Mi'raj. Lah kok grayang-grayang isih ana sing dimiraji. Mun mriki nyun pangapunten. Aku ngene ra ketok. Sampeyan mulai kabeh aku ora roh. Nun sewu Pak Yai nggih. Wis kursi ngene penak. Mpun rasa dampar. Ngombene yo ngene tok bloko nggih. Acarane kali. Isra Mi'raj terkait kali masjid Kanjeng Nabi ku setiap yen tindakan nang wonten masjid mampir salat kalih rakaat. Saiki mboten. Dan takok masjid bal-balane meh nguyah. Jadi masjid dibangun larang-larang nggo ampiran. Salate ning dine dalan. Ora men ziarah Wali Songo. Pun dicekak-cekakan Kanjeng Nabi diberangkatno mergo Kanjeng Nabi diawali susah. Isra Mi'raj yo nglencer. Iki ndak wedok tok ora ana lanang. Ning kono. Oh nggih. Tapi nak. Non bancere cemlorot kaya iki kaya wong di dhuwit ae. Ora ana babinsane. Nggih nganti tak urung tak sebut para alim ulama Nahdlatul Ulama, daya pengurus takmir masjid, sedaya nadir masjid, sesepuh lembaga tokoh masyarakat desa, sedaya perangkat desa, Bapak Ketua RT RW, pamit-pun Bapak Kepala Desa, Babinsa, Babin Kamtibmas, Polisi RW RT ingkang kawula hormati,
panitia penyelenggara, ibu-ibu, bapak-bapak, kadra apa kok klambine blawus. Mahabbatul Rasul. Mahabbatul Rasul kok ngono rupane. Mahabbah iku tresno, leres nggih? Cinta. Cinta iku ya cinta. Loh, al-hub yu'mi wa yusun, cinta itu membuat orang tuli dan buta. Mulane udan lah ora salunga wong cin. Ana calanang mbek wedok gendaan. Kok gendaan. Ana udan ora mlayu kok. Udan niku saking Allah. Ten Rembang niku ana sawah sing dereng ditanduri dan bancer. Mergo ora ana. Lah wong iku uripe kudu gremeng. Ana udan yo gremeng, ora udan. Betani nggih. Lah ini Kanjeng Nabi susah dihibur Isra Mi'raj. Mau dinyanyana apa urung? 27 Rajab Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil, Tuhan tunjukkan tanda-tanda. Kok meneng wae? Aku muni dhewe, aku ora kesel dhewe. Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sing di Isra Mi'raj namung Kanjeng Nabi. Seluruh nabi orang. Terus Mi'raj itu Kanjeng Nabi munggah langit sapi itu mustawan sowan kepanggih Gusti Allah. Lah umate mboten saged, tapi diparingi oleh-oleh. Sing tak jujuk nggih, dinggo sangu mati, khol gelem ya mati, ora gelem dan sugih melarat. Pangkat ora pangkat. Padha-padha mati enak sugih apa melarat. Ya golek dhewe kono. Wis mati kok ijo njaluk sugih. Aneh. Nah wis ngrembug Isra Mi'raj salat iku aja ngrembug suku. Saya sampai sekarang belum pernah melihat orang kaya. Mbon nate pernah wong sugih, Pak. Sampeyan wis tau ora wong sugih. Kok kathah sapa wonge? Ketoke sampean kiai kok ora enak ngene. Ana jagong, Bu. Wong kok sugih ngono. Kula tak getak, duwe apa? Duwe pom bensin 50 niku sugih napa melarat, Mbah? Sugih. Sampeyan asmane sinten? Samsul Haji. Wis ngene kok petenge ngene. Sugih napa melarat? Melarat wong ije dodol kok. Nek wong sugih ora ya kaya sampean iki, ana sing dodol iki. Berarti orang kaya raya. Engko tak terangno. Nah, kudu ora ya. Mau tak perkirakan pirang menit tok ngono mawon. Udan. Kula nggawa donga saepi angin. Wala ketatene Daud min Abdra. Iku donga saepi angin ndak. Bareng tak waca udane teko, dadi ora ketok dalan. Lho, Sunan Kudus nalika ngandani santrine. Tri Gusti Allah iku siji. Lho, Gusti Allah pangeran kok siji. Ngono ana dewa piye? Santri biyen. Ngono iki kiyaine ya ora ngamuk. Kiai ngamukan nak mburi-mburi iki. Nek dodoyokan. Aku ora muni lho ya. Nek mau sore pidato bareng Katib Amam. Mulane apa akhir sana aja main-main dikon tarik tambang, ndak rasa-rasanan. Ya Allah, NU kendaraan yang luar biasa, nggih. Ngopeni NU diakoni santrine Kanjai, santrine Mbah pendiri NU. Kiai Hasyim Mustofa, Kiai Hasyim Asari Jombang asli Demak. Diterusno Kiai Bisri Mustofa Rembang. Nggih. Bon enak anggota. Imam karo makmum enak pundi? Enak makmum. Imame kesuwen. Ana grimis iso mubarakah, jipo kathok teles. Mulane pengimaman ora dikei lawang. Kuwatir nek imame ucul. Ya Allah, ampun gumunan. Ana wong dodol bensin kok meneh sugih. Pembeli adalah lah ngerti ngono kok.
Eling niki sejarah Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tunjukkan tanda-tanda bukti. Ana wong panen, mburi panen meneh, diundhuh panen meneh. Tandha umate Kanjeng Nabi sing lomo. Ana daging apik, milih daging bosok. Wis ndek bojo nglathak. Padahal rasane padha. Donya niku beda tapi padha. Nak swarga padha tapi beda. Mboten enten lengkap niku. Nggih kula kabarane Mbah nggih. Sugih kok enak. Wong ana wong kula dereng sampai meriat orang kaya. Orang kaya ya kiai-kiai guru madrasah itu orang kaya. Wani mulang anake wong beda nak DPR. DPR iku bayarane cetha, gaweane kok ngerti kowe. Mulane aku njaluk kursi ngene gen ora dadi DPR. Kula pun DPR, daya pikir rendah. Anggota dewan, aku dewan, PD nak nyawang perawan, Mbak. Ya Allah, nggih. Gimana bojoku tak ajak ya. Saya kondisi mepet. Lha wingi nak Jumat ra ndek rutinan le. Wong tato-tato do gelem ngaji, dhisik dinyeki. Kiai kok kumpul tato, lha kumpul kowe tok. Tidak boleh. Mboten tok maidu wong nggih. Kula ndek niku hikmahe gedhe. Kula kali kiai kula dhuwur ndi? Karo Banser tinggian mana ndak? Dhuwur Banser. Nak ngimami traweh milih kula napa pilih Banser? Ngerti lek? Banser agak mentelung aku wis balik. Dinyeki wong suwe-suwe do melok nah. Traweh kok cepet lincah brosok. Ngono ki ndak iso khusuk ngono. Aku duwe santri pemain tong setan sing muter niku. Iku khusuk napa mboten? Khusuk konsentrasi. Masyaallah wong kok ngenyeki wong. Ana cah awake ireng, cah cilik didemek. Bathuk mbek kethu kok padha. Kok sing gawe ora mboke. Sing gawe Gusti Allah. Ngono ku padha karo ngenyek. Kula ndek iki nek ana langit cuwil kena Banser apa kena saya? Kena Banser. Kena mbah iki sing dhuwur. Mulane saiki tak usumi sedekah bumi dan langit. Nah ora ana langit aku mulai. Nak langit cuwil kena kula napa kena bae? Kena bae mau dhuwur, aku mlebu sarong. Aman wong jero ana penangkal petir. Lho, ngajine Indonesia kok ngongkok lah apa? Nggih wong sing gawe apik, ora apik ku Gusti. Ngaji kok kiai kok ngamuan. Haram. Rokok haram. Lho nyelamet kowe piye? Ring kuburan haram nak ngledaki patok. Wong mati kok ditiliki timbang nilai kowe urip ngentekno dhuwit. Ngoten nggih, sing yakin derek kiai. Kula ngomong tunggone kiai-kiai. Mboten tak pikir. Nah ana kelirune kok kiyaine meneng ae, besok sing cemplung nang neraka. Masya Allah Indonesia. Tumpah darahku tercinta. Ya Allah ke. Enak iki. Ngaji ilmu ndek dalu kula ten Jepara udan deres kula teko tek munggah terang. Ndek ning Jepara malih terang. Saiki terang. Kurang mandi dongaku. Iki mau kula ndelok tek iki kembang. Kok ora ana tawone dan sebab apa? Kembang plastik. Tawon iki kewan kok dibodoni kok emah. Dia kembang plastik ora gelem teko. Malah ana wong sing kalah karo tawon. Ngertos kalah karo tawon. Wong tawon ora gelem nyedak ngerti nek ora ana mati. Sing wong dibodoni kiai plastik gelem. Kiai kok ana sing kiai plastik dan hati-hati sampean. Nggih. Kiai plastik metune nek ana pil. Kaya ana sepur kanggo wemet kethu. Sapa pengen makmur milih pemimpin weteng mlentu. Hidup cangkepe. Golek kiai sing tenan nggih. Yaitu mayang dulul ummah, ya ini rahmah. Pramila Kanjeng Nabi dilencerno.
Mergo badhe susah ditinggal panjenengan Abu Thalib karo Nyai Khadijah yang sangat tercinta. Bu, sing sampean nyanyi. Saduna bidunya fa'adu Abi Haji Aba Fatimah Zahra prong bring. Dong-dong, bakuna dong-dong piye. Ya Allah, Kanjeng Nabi dihibur, tidak putus asa. Mboten tok putus asa iku saka setan. Udan kok melayu, lumpuh udan. Wong nak cinta mau diudani ora ndak? Gelem diudani mergo cinta. Nah ora cinta, demek kuda-kuda. Al-hub yumi wa yusim, cinta itu membuat orang tuli dan buta. Talanang lho sing urung dibojo. Ana sing jejak kok. Batang, ndang rabi ya, ngenes nah ora rabi. Adem-adem, aja niat rabi golek bojo niat golek anget lho. Waya adem, ora entuk ganjaran. Ampun hati-hati. Anak sampean nek dicek mergo rendeng hati-hati. Besok nak ketiga ora diopeni. Mergo ora buta anget. Nah niate golek anget ora usah bojo dan cukup tuku kompor gas. Kandeani. Aku teko nek meneng ae. Dia kira ora kiai terkenal iki. Ngamar dikai kursi. Dikai degan dibolong cilik. Kelakuane panitia ngaji ngene. Aku kon nyedot banyune gen lemas. Engko jerone dipangan panitia. Masya Allah ya. Ini kaki tiga nanti. Ini kakine tiga, kayak kadroh ini. Wong lanang geratang-atang kakine. Ini kiai kayak panas jeruk. Nah, kiai susah pecat bah. Kiai kok ngelimpruk ini. Nak disewani bedu, Pak Yai kula susah. Aku malah nemen. Dah. Ya Allah, nggih. Terus Isra Mi'raj itu. Nak sing nyanyane cah cilik TK 27 bulan Rajab, hari besar umat Muhammad. Itulah hari Isra beserta Mi'raj, tanda Nabi sebagai mukjizat. Apal? Wong iku nyanyane cah cilik kok. Jenengane wis tuwa, ora apal. Lah aku kok apal? Aku cilik. Sunyi senyap di malam gelap, turunlah malaikat membawa buruk. Kendaraane Kanjeng Nabi buruk. Dealer ana adol buruk. Mobil ana. Mobilé napa jenengan, Mbah? Dereng kagungan. Malah enak ora ana bensin. Kula pinginane macet nek tambah ora macet tambah boyo. Napa? Kula bar ngaji kon Jember karo Brigjen. Mobil kula niki isine rak Pertamina Dek. Ngene wong ora diseni taat pemerintah. Entek. Bakul kong Jember iku ora ono sing dodol Pertamina Dek. Lah supir kula apa diseni solar biasa. Aja tak sentak. Lah niku pimen tenang ae. Piye aja entuk pusing. Ndak mandek ning masjid tambah boyo sing biasa kula nggon akad pagi. Dititik wong malah. Niku Mbah Kiai Sarep mboten aku. Lah sampean jenenge sapa Sarep Pak? Kan ra ono kiai ini. Terus dari kopi tak bojoku melok Bu. Lah iki terus piye supire? Gampang aku. Ndi polisi akeh bel. Urung subuh kon ngeteri Pertamina Dek. Terim. Ora keramat kok. Kiai kok ora keramat berarti kalah karo bis Keramat Jati. Senenge ngene ame mulai. Alah, mulai ora dietek-etek kae. Nek omah ya ora duwe dhuwit, nek kene ya ora duwe. Padha ora duwe dhuwit alung nek. Wonten wong jak ngaji nek aku utang kuah. Nek omah ya duwe utang dan nak ngaji ora padha-padha duwe utang. Padha-padha duwe utang karo wong. Ngaji ora ana wong nagih. Omahe kosong. Kula iku do greges dipenggak bojoku. Nah, omah ya lara tak nggo ngaji ya.
padha-padha lara wong. Itu putusan sing apik. Eling-eling nggih. Gayane mulih kaya di pabrik ae. Santri nggih ngono mulih. Lho kowe ndek apa? Urip niku enak niku mangke ten swarga. Udan katis kira-kira mangke pajar. Sembribit ana swara salatu khairum minan naum. Bojone gablok umume wong mboten jenengan ra umum. Kira-kira nututi as-shalatu napa mempertahankan gamblokan? Ya wis. Ngono ndonga kok ora isin. Gusti nyuwun rezeki sing kathah, nggo ngeberki ndasmu piye? Tak dunungno nggih. Kanjeng Nabi Mi'raj munggah nampa oleh-oleh mun cekak salat pinten jumlahe, Bu? Asline pira? Kok jugu-jug karek 5 iku sing usul presiden PBB apa ketua DPR RI? Kanjeng Nabi ku sing entuk oleh-oleh kok. Tambah boyo tambah. Ini desane napa, Pak? Non? Dasin nak ndacin nimbangi iwak. Dasin. Nah, da niku dadi sin niku asin. Apa iku? Upil. Mun tak ego-egone Kiai Jawa iku iso maca kitabe Kiai Arab, tapi Kiai Arab ora iso jawakno kitabe dhewe. Iku ngendikan ra urut sing ngene, Mbah. Kiai Jawa iso maca kitabe Kiai Arab, Kiai Arab ora iso maca kitabe dhewe. Kene iso maca nyanyi Arab misalnya. Bikhabal huda ya mana radhiya. Apa? Sami'atuka fi sakatin min safa. Kenapa? Hamawi ya mis apa? Abaladi ya mis. Hamawi ya mis. Abaladi ya mis. Atu aku ditene malai sambitana. Apa? Banser ora nyanyian ngono duwite dientekno bojone. Sing tukang entekno dhuwit ku wong lanang napa wedok? Wedok. Sing pinter online wong delok wajahe kan ketara. Wajah BLT. Online tuku wedak ke Singapura. Padahal iku kiriman kulit rajungan ke pinggir segara. Dikandani kiai ora manut nggih. Saiki lagune ora ana sing keri cokot boyo gak ana. Boyone dadi wong. Ngentekno dhuwit negara. Ya Allah, nggih. Dadi wong niru Kanjeng Nabi. Kula biasane mau ra ngoten Kanjeng Nabi manusia yang paling manusia. Mula harapan kula kali Pak Yai muga-muga sing rawuh sak dzuriyahe tetep dadi menungsa. Sing paham sehingga bisa memanusiakan manusia. Kula niki mangke nak ngaji nganti 1:30 berarti saya bukan manusia. Pak Yai ngimami salat maghrib kok ngantek krungu azan isya, berarti Pak Yainya bukan manusia. Khutbah Jumat kok jam 12 kok ngantek 12:30, berarti kiyaine dudu. Wong wedok kok njaluki dhuwit sing lanang terus. Wong sing lanang Jumatan, "Dek, aku tak Jumatan." Ya, nyendol kaya ndolelak. Barang sing bojone teko digrayangi apa, Dik? Gak entuk dhuwit, Mas. Lho, wong Jumatan gak entuk dhuwit. Sing lanang nangis kan nggen kula. Lah kowe lanang ya goblok aku. Lah dhuwite mbuh nyolong kotakan iso. Ampun nggih. Wong wedok itu tulang punggung backing sing didadekno saka negara iku lanang napa wedok? Wedok. Padahal sing duwe saka An-Nisa'u imadul bilad. Kanjeng Nabi didukung Sayyidah Aisyah, Sayyidah Khadijah. Bu, aja nyepelane wong wedok. Nak biyen ngono Dan, aku ngantek rabiku suwi. Kula rabi umur 46 lho Dan. Dan angger nglamar nek Rembang ditolak.
ditakoki iso macul. Aku ora di bojo lah kon macul. Wong pacul kalih kula dawa maju. Ana meneh sing dikon Daud. Karepku urip aja ngantek Daud. Iki Kandra nak meh rabi ketoke wis seneng bocah aja cedak sik. Calon maratuamu takoki duwe sawah ta ora. Nak duwe sawah batalno. Kowe kok ndak dikon Daud bekakasmu mbok kom. Nang kowe terbangan ini ki golek bojone tanggamu demah kok. Mergo kuwatir nak nglindur ngeplaki bojomu. Mulane kula terus untuk bojo Jakarta. Sampai ndelok YouTube keluarga musik engko ora metu kula didulang bojoku. Nek Mekah ya didulang, nek ulang tahun ke-15 pernikahan didulang. Kemesraan ini. Bojoku tak kei hadiah mobil. Ya Alphard, asale ora Alphard. Napa niku PRV 650 juta tak kei plat. Kula mondokne Rembang tahun 80, bojoku lahir 86. Terus tak kei plat K1986 CM. Polisine bingung ada CM cantik menawan. Lah rabi keri wae entuk ndol-ndol. Kula mane dinyeki iki tambak boya, Pak. Mangane kono biasa nek mburine iku mangane bar ngaji. Wis umur 45. Kula kare bojo kula kacek 26 taun. Lah. Winginane ten tambak boya kula. Ngantenan ngene Pak Kaji Imron. Sing dhisik ya ndek iki meleh. Malah nak tak jaring jahe timur jarane anakku kok. Ning dipanggil ayahmu baleni aku. Tak critani, urip sing ikhlas nggih. Nggih. Kok njaluke ngene kabeh wong lanang ya ngono. Anaknya berapa, Dak? Loh, anak kok nome ngono kok anak loro. Lah anak bengi lah apa? Sing akeh bisa dienggo kebanggaan Kanjeng Nabi. Sing bajingan wedo mana kok. Ya altazawajul wadud alwalud. Kula nak bengi wae ucal-ucul. Saking mandine tak uncali tok. Diarani ora payu. Nah aku rabi mbiyen bojoku wis Bu, mau delalah nyuwun pangapunten. Dek bengi melu dek ngi melu mulai pirang dina seminggu. Pengenane tajak 8 kabupaten. Ya Allah, dhisik mulai padahal rasane ya ngono tok. Malah aku dinyeki. Rabi wis tuwa ndak iso. Lha ngono tok kok ora iso aku. Masyaallah, nggih pun tekan salat. Salat asale 50 waleh. Sing nyuwun korting sinten wau? Nabi Musa. Lho Nabi Musa kok kobre. Wong ora umate. Upama Kanjeng Nabi kok kaya wong saiki upama galak-galak. Salat tak sida 50. Upama Kanjeng Nabi salat kok 50 apa ora geblak sarap cilik. Upama Kanjeng Nabi yo geblak lah. Apa ora pusing. Salat kok sida 50. Ana wong ngaji ngene iki, Mbah. Ora ana guyon mbek bojoe ra iso kok. Sak kamar kok ame demek komat neh. Ame hihi komat. Agek hiha komat. Burung ngantek lapo-lapo gek ngene komat. Ya anake loro. Ya Allah, Nabi Musa iku kok open. Nggih, kok open karo mate Kanjeng Nabi terus salate gangsal iku wae nek ora nglencer, nak tindakan ziarah nepeti syarat iso didobel. Alhamdulillah. Salat pun salat iku wajib apa sunat apa butuh. Lho pating celondat kaya DPR. Salat iku wajib napa butuh? Wajib. Niki Pak Lurah wonten. Bayar pajak Pak Lurah wajib napa butuh? Tulisannya wajib pajak. Do bayar tanpa ditarik ana? Ora ana diumumno. Nah iki khusus wong lanang. Ngeki blanja bojo wajib napa butuh? Sampeyan sing dikeki menengo. Sing tak takoki sing lanang tok. Ngeki blanja nafkah bojo butuh napa wajib ndak? Wajib. Berat apa enteng?
Sing tak takon. Tenan? Sampan nyambut gawe entuk 100, dalane macet terus golek dalan kampung, ketemu bakul kopi model saiki. Bakul kopine enom rada udo. Terus sampan disenyumi. Dikon mampir, 100 iki tekan bojo, sampean tak nggo contoh ora apa-apa ya, Dak. Apa tekan ngonoan mau. Kira-kira tekan ngonoan. Berarti wajib kalah karo buta. Hadrah iki lho memang kan. Mau terus dibel cah wedok ayu. Mas aku jemput ning gone pelabuhan iki lho. Tuban jam 3. Melok hadrah apa ning kono? Ora percaya. Sampean ame mangkat ana petuk kanca lama. Bu ning ndi iki pengajian? Ana menekani sarap. Jagung mbek aku tak kei 1 juta. Mangkat apa 1 juta? Lho ora diuripno iki. Kula ora upama. Upama iku ora ana bekakase. Kok ngene? Wong upama. Sampeyan tetep ngaji, kula dereng percaya. 50.000 kon tukaran karo dulure 5 taun dilakoni. Kanjeng Nabi kok ora rukun kali Nabi, salat tetep 50. Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Yusuf, Nabi Ibrahim nalika kepanggih Kanjeng Nabi Mi'raj pun wafat napa isih ten alam donya dan wis wafat. Berarti sing usul salat niku nuwun korteng pun wafat. Terus nggih. Nah ana wong mloto dijak ziarah kubur mah wis mati kok ditileki. Sing usul iku pun wafat nabi-nabi. Nek dhek ora percaya ya kudune salate ping 1. Ngoten lho nggih. Cerdas le. Ten tahlilan wong kono. Wong pun tahlilan. Tahlilan iki tak umumno kula nak ngaji kali kanca-kanca ngomong wong akeh iku golek sing teng-teng. Nggih, Pak. Nek wau la ilaha illallah ping pinten? Kok ping kathah, Jen. Delok-delok. Nak berkate cilik. Lho, sing tak lakoni. Kula nate diundang bupati kula dhewe. La ilaha illallah kok ping 100. Berkate tak cekel ngene kok suwene ra karuan. Padahal rawuh pengajian, Bu. Ngantuk tek melek ganjarane. Ganjaran lho nggih, nang ilmu diwenehi. Tahlilan nggih ngoten. Melok muni te ora muni ganjarane pramila nderek ana RT pertemuan kono tahlilane nderek ngantuk nemen ngloloni golek sendenan sing bakoh gen orang geblak nak bejo malah entuk berkat loro ya kok ngoten disampluk sing melek nyaut berkate sing melek aman njaluk isin tinggo nyanyian tahlilan hadiahe NU kok berkat ae. Nggih. Taun 26 lahire. Iso ngono. Gambar jagat lambange bintang songo bintange. Ya ora bintang NU tok, Mbak, bintange Samsu juga songo. Rokoke di Samsu dan singkatane jiwaku sampai surga. Jare rokok haram, iku nak nyelomot matane wong. Kula nek Jombang pengajian gedhen sing rokok aku tok berarti sing sugih aku tok. Kiai Jamal rokok dolar. Ana sing ngamuk-ngamuk. Ngamuk-ngamuk dalile ora kuat dan ngelokno rokok tapi saiki nek ketemu aku minggir deh. Oh, jari ngipi nek swarga ana rokok Samsu ora ana koreke. Iku tau mondok ta ora? Ning swarga kok kentekan korek. Masyaallah, kios kene ora kentekan korek kok. Iki bintange songo, ana tulisane arak, iki angka madna waduna tabaruba. Sortis. Indonesia hurufnya ora patek cinta tanah air. Huruf Indonesia berapa dan? Songo Pancasila songo Pancasila Undang-Undang 45
harus kita junjung tinggi sama-sama. Landasan kita berjuang berirama. Orde apa saja yang penting utama. Ora mesti. Seneng nggih. Pun kita ajak seneng-seneng. Mboten usah susah. Aja niru pramuka. Buat apa susah? Buat apa susah? Dek muni wong sing nyangoni mboke. Kanjeng Nabi pesen Sayyidina Ali malah diperintahkan susah. Ya Ali, alaika bil khuzn. Fa innallaha yuhibbu kulla hazin. Ali, susah. Mergo susah iku Gusti Allah selalu menyukai wong susah. Kudune nyanyian pramuka dileh, Mbah. Mari kita susah, mari kita susah. Susah itu pesan Rasulillah. Iku lampune kok saya mati. Kok kaya kafe. Lampu kelap. Kelap-kelip lampu di kota. Iki desa napa kota, Mbah? Nah desa ya nyanyane desaku yang ku cinta. Puja tempat ayah dan han. Hop, wong lanang nak ngarani guyon-guyon niku sedeng. Mula ngoten. Mula ora mikir duwite. Saiki blonjo gampange ra karuan. Anak kula wis saben dina iku apa sing kiriman terus bayar iku. Saudi. Masya Allah. Ndek iki ngejak nglencer lah. Kula jadwale kebak Mbak dicorek mok loro. Pas dina rame-ramene iku tak jano masik anak-anak kula. Wong-wong ku gene kok ratane macet. Wong-wong ku duwene dhuwit wis dina tok. Nah bapakmu kan duwe terus. Mulane nglencermu aja bareng wong-wong iki. Manut. Ngene iki ora ndek dhuwit wong-wong. Lho, sampean duwe dhuwit akeh tapi ora ayem, ora ndek dhuwit tapi ayem, milih ndi? Lho, telingane wis suwak apa isih utuh? Lho pertanyaane ra dhewe nggih Bu nggih. Ndek dhuwit akeh ora ayem ngene kok sing lanang kok ora remuk iku piye? Sing sira patek ndek dhuwit tapi ayem milih. Mpun tak bolo lah. Mpun nate praktek. Lah kok dipilih? Enak donya tok apa akhirat tok? Nah bojone rabi loro kok ngamuk. Wong wedok iku jekae ra karuan ora. Sing lanang keliliben ngene. Lho ndek iki plengak ndelok matamu ndelok wong iki kolek mriku ngono. Masya Allah. Padahal rasane ya. Wong duwe nyanyian lho. Ora dinyanyekno mong. Uripe ayem. Lho, lah rumong. Lah iso ngene kok ngundang aku. Dununge rasa. Ora is Jawa lho, Mbak. Sabarna. Anajan. Sing terakhir ino kabeh saking kabeh ta iku mbok Jawa urip iki iso ayem nek aman kita ciptakan desa aman masjid aman omah aman negara aman dadine ayem zaman kuno omah iku gedhek ngerti gedhek dan mulane kancing lawang kok dikenekno tok ora ditutup wong gedhek kae ame dinceng maling wong jerone mok pacul siji tok wis ketok ora dimaling ora ana cokot nyamuk cikomonya nyamuke mlebu langsung metu wong bolong kabeh angine sirkulasi mulane mbiyen sehat sarene nek nggone pring dicacah napa Mbah galar niras mijeti sarap lamane wong biyen umure sepuh-sepuh nggih saiki kasur busa kali galar iku mau walian nak kasur sing kempot kasure nak galar sing kempot mau ngono tok
Geger kae kok tuku kasur. Lah bojone wis lemu kaya kasur. Ya Allah. Mbiyen ku malah karo angine sembribit. Mulane do sehat. Ora ana corona. Malah dicogoti tinggi. Tinggi kok nggone cepit-cepitan ra ana tinggine nggone kasur busa. Nah kasur busa dipicet diambung-ambung dhewe. Sore gegeran mek bojo esuk wis kumpul. Ora usah dinasehati kiai, ndelok gegere kotak-kotak. Saiki ya Allah. Cah cilik kene ngompol amblas wong omahe lemah. Mboke ora gebrak ora kepleset. Saiki di keramik. Anake nguyuh ora roh mboke kepleset lho, tembang tongku njaluk suwuk. Ngantek masjid barang lho, ora dipikir. Nukono keramik granit masjid kok ngantek kinclong iso dienggo ngilo. Kok gak mikir ngono ana wong salah nang salat tanpa katokan. Wah, jare. Wong salat kok kene guyu sebelah ya guyu. Ya Allah. Mbiyen cokot tinggi ngelilir dalu salat. Mriki ana tinggi Pak Yai. Disempret karo obat nyamuk buat malang. Tinggi ku digawe Gusti Allah nggo njibuki getih kotor. Tinggine disempret getih isih. Akhirnya muncul penyakit darah tinggi. Biyen ra ana darah tinggi wae. Urip iki sayem nek aman. Omah kosong ora usah dikancing wong aman. Numpak bis nggo gelang emas karo karet aman pundi. Lah sampean milih ndi? Kok guyu Bang. Ngene kok sing lanang orang lenggerek. Aja tiru aku wis kaya kok. Bojo ulang tahun tak tukono CRP 650 juta. Ndekne tak ganteni Alphard 2 miliar 11 juta. Santri cekek ora tau sekolah, non. Ora kok mergo hasil saka rapat pleno. Ayem urip ayem mangsa aman. Dununge rasa tandha yen ya ngaos minggu ngandelno iman. Ana ujan ya ora tau gremeng alhamdulillah. Sampeyan ya ngono. Apaan? Pengajian kok udan, lah udan ngene sinten? Ora nggih proposal, ora njaluk ndang dikeki. Malah winginane banjir dilebokno omah. Bojoku sakake kok sakake piye? Wong dhek ora njaluk ndang dikeki dilebokno omah kok. Kok ngaji ning Lamongan. Bapak, bojo, anak iku dadi sisi nang ndon meja mergo banjir. Aku kok ratan delok. Ngono ki enak nguyuh iso bareng. Dawa-dawanan. Neng kok karepe nuruti nepsune dheke. Non, ana cah ireng cekel bathuke. Nyatane sing dienggo nyanyian ku ireng apa putih? Hitam. Kulitnya tetapi putih isinya. Itulah manggis. Jajal dileh. Putih, kulitnya putih, tetapi ada buntutnya. Ya Allah, sing syukur nggih. Nggih. Dunia itu sementara. Pengalaman. Ampun gampang kepencut. Enake dunia ki sepinten? Ana sing sugih, omahe jeh. Ana wong lanang gremeng. Bojoku wis tuwa iki. Lah kowe rabimu gragas kok aku. Nah, dibandingane bojone kok 6. Lah aku keri kok. Ya Allah, garwane endi dan? Non? Pundi? Kula bojoku Jakarta jadi sama sekali ora tahu takok dhuwit, apa meneh njaluk. Bojoku ora tahu njaluk dhuwit, Bu. Takoke uang. Nek kandhane. Lho ora. Jangan anyar, ada uang yang, ada terus yang. Iki jenenge apa? Iki jenenge wong pinter. Lho, andani delalah mokok ya kesel udan sisan gede uang. Tapi nak ning Indonesia Jawa, uang nak disangga tandha wong susah. Tambah delok wong nyanyi. Oh, lihat Ibu Pertiwi. Ra ngene. Sedang Aku kiai kota, mulane pinter nyanyi. Nah bae iki,
Ora iso. Paling malah kekek mentrok ning tembok. Miber meneh mentrok ning pari. Yo. Lagune mbae sampean biyen. Aja ngenyek karo wong nak ditinggal setengah biyen. Saiki ana wani wong wedok nyanyi ngono. Duneni banser begengek pating trecek. Nggih, sing enak urip nek endo siap. Dadi putrane mangke diwarai salat nggih. Hasil Isra Mi'raj salat, nak salat iku wajib merasa berat. Salat iku butuh, mulane Gusti Allah nyediani salat-salat sunat. Mari sembahyang supaya Allah mengasihi saya. Walaupun hidup berlimun, ana luke kok nyanyi kok kaya wong ngeden. Tidak sembahyang apa gunanya? Lagu-lagu sing ngene penting nggih. Agama Islam, agama suci. Yen gak ngaji bakal rugi donya ora dadi apa, rugi akhirat bakal disiksa. Inggir anakku do rungokno isih cilik tak kudang. Nambahi siji kok emah. Isih cilik tak kudang. Tak dulang kelawan. Besok gede tak konsem. Nyawamu bakale ilang. Melayang bakune layangan piye, Dan? Ora apa-apa, Dan. Tajak guyon ben cerdas. Ragamu kecemplung ditutupi disiram kelawan disalini penganggo nganggo batik untuk berapa? Entuk tapi makruh. Nak bejo ora ditakoki malaikat. Iku gak ditakoki gak batik kok. Ketek ora seragam, dudu wong kembarno. Yen wis budal gak bakal mulai kok balik. Tumpahane kereta. Rodane roda. Iki kaitan karo khol. Gelem ya mati, ora gelem nak takziah hati-hati. Krendon apa gendosa cara kene? Apa katil? Krendon iku iso ngomong, Dal. Betul. Krendon iku iso ngomong, Dan. Wis tau krungu omongane krendon. Tak kandakno ta ora? Omongane krendon dengarkan baik-baik. Ungdur ilayya bi akrika. Anal muhayya li nakrika. Nak takziah awasi ora ngomong. Sawang aku, pendelengi aku nganggo akal sehatmu. Monggo muni, pendelengi aku nganggo akal sehatmu. Aku iki disiapno nggo gotong kowe. Omongane sinten? Kok kerendo jare, omongane sarap, Mbah. Kok kerendo. Nyanyian kuno barang lu enak. Ya Allah. Eling tas ya, Mbah. Sira manung kabeh iku ngemeno ngaji. Watuke wong sugih. Nah watuke nunggone BLT. Mumpung durung sira iku katekanan maring aja kita banget munia gone bunga ana ing malaikat mlirik marang kita. Nak sira iku aku. Kelakuan kok ngene. Gone mlirik
Awas. Arep jabut. Done jabut angenteni dawuhe Kang Maha Mulya. Sakwise tidak banjur tandang karo aku iki lek mongsa kowe ora mundur sih aku ngenteni BLT ora iso. Hati-hati ya. Nak takziah barang sing ate. Wong takziah kok maidu, Mbak. Lho, mati ngono iki angger keton. Ndek bengi ya ijen banting kertu mbek aku lho. Lho. Menenakno kecelakaan, takok kronologine, takok polisi ya. Ampun, takziah itu menghibur. Nak layat iku melok ndelok mayite, nak tilawat melok muni. Mulane dhisik nek digotong mriki diwacana la ilaha illallah nggih. Wa idza khamalta. Saiki aku mikul somben. Saiki aku mikul somben. Sing buri maca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin. Muhammadur Rasulullah. Shadiq. Setan iku do ngetutno iki. Setan ngawal, nek ora diwacana setan ora ana la ilaha illallah mlayu. Kaya peteng-peteng niki listrik mati sampean melampah dhewean kok wedi maca niku. Ora malah kendel. Dhewean udan angin peteng ora ana listrik. La ilaha illallah engko wong ora do metu. Kali nek mlebet dalem suku kanan maca la ilaha sekali. Tak jamin mesti duwe dhuwit. Mulane aku duwe terus. Sampan wani ndonga kaya kula. Ya Allah, kula nyuwun kepengin randi dhuwit seminggu wani ngono sampean. Bojo kowe senyum-senyum tok. Nate ndonga ngoten, nek cara Arab Allahumma akhina miskina. Iku dongane Kanjeng Nabi. Nek ora ngono bid'ah. Mbak, kula dhisik sekolah ora tau, bojoku Jakarta kuliah sastra tak lereni. Dadi sastra gantol. Ayo. Mau cekali nggih, sabar nerima najan pas-pasan. Enak pas napa luwe-luwe, Bu? Non? Sing cetha. Luwe-luwe napa pas-pasan? Luwe-luwe. Jenengan nek dipundhutno sandal garwane luweh ngono piye? Tuku kaca wis diukur, bakule kenal ditambahi sithik. Purun. Pas apa luweh? Ngalehne. Sing kopior kiyaine. Nak pas iku kados ayam. Pitik iku rezekine pas. Wonten pitik tuku kulkas. Ora ana wong pas-pasan. Anake 10 ya ora tau sambat kabeh. Malah sing sambat kok menungso kayak utak. Ya Allah, dan sing ayem garwane di setelno YouTube-ku bran. Ora seneng. Wong lanang kok lara rong dina disuwukno nggen kula. Tak kira sayang bojo. Konangan wis pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Lung bojo kok nyambut gawe tok. Lah bojo jaran nak kena. Non dipasang wong yo mau ana ayan dhuwit. Lho dhuwit kok nganti ayan. Lho kok nedas. Bojone mulai ndak diperenguti kok. Assalamualaikum. Salam. Ana apa, Dik? Ora apa-apa. Lu bar dipanas-panasi wong. Kepengen duwe bojo kok entukan dhuwit golek bojo copet. Wong lanang ya ngono. Bojoku wis tuwa iki. Kepengen bojo kok ayu terus golek bojo apa dan? Boneka. Boneka cantik. Boleh dili. Ada boleh. Hatiku deg-deg digudak wonge mlayune menge sarapane ke ngono tok ngaji nek donya iki sing penting diselaki kok diterangno ngoten nggih salat iku nak ngejak wong sing nembe latihan aja diwarai dawa-dawa ndak salifat ndoro kesuwen
Usolli fardhu dhuhri Allahu akbar cukup. Nak dijawabno nak ketok niat ingsun salat fardhu dhuhur kudu katut. Ora sarba sembarang. Paham nggih? Wong anyaran kok diwarai. Kula nak ngislamno wong do syahadat wong Papua, ayo salat. Baca apa Pak Yai? Lah kamu punya hafalan apa? Ndak punya. Ya diem ora di hafalan. Ono sing kula duwe hafalan Allahu akbar. Lho kok aneh? Biasa melok demo. Gusti Allah dijak demo. Untung ora dicangap cangkeme. Ana mendung ras udan sawahe garing ya ngoceh. Mendung tak jebule lho. Sing done niku sapa? Udan kok ceracrit lho. Kaya wis jangkrik. Iki malaikat kok ana nepsune wis disuwek cangkeme. Wis tau muni ketoke iki. Mboten parek. Mau dek mau iso. Nggih, kabeh tinakdir. Sikil kesandung metu getahe mlocot lara kabeh. Gremeng ya lara, ora gremeng. Langsung nyanyi kabeh. Sampeyan wae ngrasani aku le. Ora teko-teko, bareng teko dhuwure semono ngono ae. Lah timbang sampean ngelem ngluwahi wates, iku ngenyek. Ya isyarat sebulan gede dhuwur iku ngenyek aku. Mau dhuwure semene meneh gede dhuwur. Nggih. Ngelem bojo entuk ampun berlebihan. Napa mawon ampun berlebihan. Ngelem bojo kok berlebihan mesti nyenggol wong liya. Bojoku pinter ora kaya bojomu kaya curut. Lah. Kok biagu. Kandhane. Keteke kok cocok nggih. Ya Allah. Wow dienggo nyanyian nggih. Urip iso ayem ya Allah. Putrane diwarai salat. Ndonga dan Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin walil mu'minina yauma yakumul hisab. Wong salat ku wajahe berseri-seri. Ora usah tuku skincare. Ora usah tuku apa nek. Non. Ya cekangker mbok. Lucu-lucu nak diangen-angen iki tak omong. Wong wedok leres iki. Iki lanang boloku ora ngrungokno ora masalah. Tuku ceplek rega 10 juta kene 10 juta. Sing nyawang, sing nganggo iso nyawang mboten. Lah iya lho ngono kok dituku. Lah ditutupi jilbab le. Tekan omah dibuka dudono bojone. Sing nukono sinten? Ora bojone le. Wong lanang ku ora butuh ngonoan. Sing dibutuhno Asal omah apik. Ana wong liwat, omah kok apike ngene nggone. Apa sing wong wedok muni, Mas metu yo melok delok. Iku waras ta stres. Tuku ceplek larang terus nggawa spion. Delok cepleke dhewe ana. Kok gumun aku. Malah lemah, malah enak nguyuh pacul tutup neh. Ya Allah, enak iku swarga, Bu. Bu. Donya iku ana duren petruk, ora ana duren gareng. Swarga ana kabeh. Ngono sing sampean bayangno. Bu. Omah gedhi dikai lip bareng listrike mati. Gremeng nek ngarepku. Wis tak tinggal lunga ngono ae. Lah ndek ngene ana pandemi. Ana pandemi iku sing susah sing di perusahaan apa sing mboten. Lah wis ngerti yo. Sing perusahaan kula ndek kanca nek desa daerah liya gremeng. Mbah, hotelku nganggur. Lha sing ngongkon gawe hotel sapa? Ya turune mbek bojomu kono. Duit utangan bank. Bise nganggur, rumah makan nganggur. Malah sing ra ndek apa-apa tangi turu entuk 600. Ya, mesti enakno Gusti Allah kok malah rekoso digawe-gawe. Nek salat bareng ora gampang lho, Dan. Allahu Akbar. Sholli fardhu dhuhri ngono tok.
Lho kok takbir kok ngantek nyampluk tanggane. Untung aku ndek. Allahu Akbar mateng aku. Jebulan pendekar pencak silat. Ana sing salatku was-was. Allahu Akbar. Allah. Lah ana dhuwit pilkada kok ora was-was. Srik trek. Besok pertanyaan pertama salat, nggih. Nggih. Niki kula suwun nak petuk-petuk kanca piye anakmu salate sregep. Pertanyaan ngono tesih kathah, Bu. Nak bodoh kula biasa tak rungokno ana tamu teko ngono iki. Domong-omong, piye anakmu apa oleh gaweane teles aku njegur peseren aku. Ora ana sing takok salate piye bae. Nggih? Masyaallah, Bu. Menak bakal kan mati lah. Bapak dan Ibu bakal mening. Hahaha. Butuh doanya anak yang sing tinggal. Ada kata tinggal loro, sing iji mati, sing iji urip. Butuh dongane sing iji urip yang tinggal di dunia. Jikalau anak buta agama, bisakah kirim Mimi dan Mama? Sholatullah ala Toha Rasulil. Salatullah salamullah ala Yasin. Berupa tahlil dan sebagai ibu dan bapak nyesal akhir. Ya sampai wis mancing iki. Ya Allah, kata sabda nabimu dikala mati, nak cucu Adam amalnya amalnya putus selain sedekah ilmu yang nomor 3. Sedekah jariatin ilmu yuntabau awaladin 3. Wis tak kawiti sedekah ilmu yang nomor. Lah kok 1. Ora tau sekolah ya. Anak yang soleh penerus amal, ibu bapaknya yang dah mening, ya uluk salam dan kuburan itu dijawab mboten Bu? Dijawab. Pun ngertos. Kiai-kiai ngertos. Wong kiai duwe titel SAG, sarjana alam gaib. Bareng jawab ana tambahane. Kula kandhakno mboten. Penduduk donya. Loh, sampean penduduk ndi? Lah kok meneng ae? Penduduk donya. Telat mayite turun neh. Yen sira ngerti sing tak roy aku, mongko daging balungmu padha leleh. Omongane sarap. Aku dianggap pendudukan. Ngono kesel aku. Loh, engko nak tak terusno aku ora dudu wong. Wong kudu iso nguwangna. Wis sugih disapa ya tetep wong Bu nggih. Non? Loh, sampean panitia? Ora sopan iku jenenge ora nguwangna. Niki rak malam Jumat le. Malam Jumat malam hari raya. Sing duwe bojo, kowe meh hari raya nek ndi? Yo, isih-isih bojo endokan. Itik-itik. Kutuk-kutuk. Kotok-kotok.
nyeker bathuke bojo ngrontokno. Bathuke begenggek ngrontokno bon. Bondo. Bon. Ngopeni ngene badhe kopior ndasku. Wis ngene nggih, tetep kawulane Gusti Allah nggih. Ditajak guyon, Bu. Maafkan aku. Ini bolongku. Ini rapatnya bolong. Wajah apa mau wajah skincare. Saya cah wedok diwawancarai. Kowe dipek bojo sedina entuk semen. Kanggo tuku iki ra nyandak tapi kono golek bojo boyo kon. Mboten pareng nggih. Nek ana apa-apa keluarga ditutupi. Bu, kowe kok ya ana yene kok ora tau nganggo gelang Mas. Aku ingin membantu pemerintah napa? Stabilitas keamanan nasional. Aja ndur. Lho, bojoku manut kok, Bu. Wong Rembang kan kenal bojo kula kabeh. Wayaring toko Mas kula tajak. Golek napa iki lho bojoku. Yang milih yang bojoku munine kok. Ndak ada yang aku suka. Ya mulai ora ana sesenengi. Wong modho ngrasani. Enak ya garwane isyarat ditari kok emoh. Mau pancen aku ora duwe dhuwit. Jenenge nyiasati. Wong wedok seneng brengos, sing lanang kok ora seneng brengos. Nak meh turu dikeki dileleti gula. Gen dirubung semut ireng. Ngono lho nggih. Engko urip rak jenjem, nggih. Rumah tangga ampun para rawuh gelem ya iki ora gelem. Sampun Mbah nggih. Nggih. Wong wedok ya tambah terus. Ban sering wis geblak. Kan ngombe degan kok mbok kon terus ae. Mbah nggih pun nggih Mbah nggih. Aku takok kiai, sampean kiai. Saya kok ngatur. Non? Apaan? Bunyai kok brawokan. Ora apa-apa Bu. Kali kula fair-fairan mawon nggih, mboten napa-napa. Kula ora tau gelo, dhisik dinyeki ra payu rabi aku ya meneng ae. Ya, dalile kabeh dinadir saking ngiran. Dadi kiai kok repot, Pak. Ana sawah dipangan tikus mara kiai. Apa kiai fungsine tumbal tikus? Dodolan ora payu rong dina mara kiai njaluk suwuk. Apa kiyaine dhewe apa dodol? Ana golek iwak mara nggen kula. Tak kei donga jare kok dawu iki nggen iwak mawon sampean dudohna tak paranane. Lho tekem piye? Aku ora ya tak parani dhewean. Mun tak donga bage ngrumati iki badhe kopior ndasku. Sing donga jenengan apa kula, Pak? Sampeyan kaya Pak Harto ngene tok. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah ij'alna wa auladana banatil dzurriyyatina min halil ilmi wal khair wal Qur'an wa lis-shalah wa asrah. Allahumma ij'al hadzal masjid masjidan mubarakan nafi'an saliman munaddim ilal jannah wa ussisa ala taqwa min awwal yaumin haqqan wa taqum fi. Allahumma alif baina qulubina wa qulubi ummati Indonesia wa zu'amai wa bulati kama alafta baina qulubi ahli jannah wa la tufarriq jam'an hadza illa bi dzambin maghfur wa sa'in mashkur amalin shalihin mabrur qabilna bi jamil umuri aziz wa ghafur rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar istajib doa'ana kama wa'adtana ya Allah. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa aluhu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.